bodek, bodek, tatin bodek, tatin bodek. Apa iki? Lah iki dong ngono senengane Mbak Tatin Ya. Mbak Tatin Selamat malam semuanya. Saiki gelem menyapa padune iki padune. Gaya kan. Lah piye ngerti aku. Nek nang kene ya beda selamat malam semuanya. Yes, bahasa Indonesia Barat. Yo, nek nang Jawa ya sugeng dalu. Neneng kini selamat malam. Iya. Ya ini ora bahasa Indonesia li arep nembang. Nggo cakepane tembang barang tok ganti bahasa Indonesia ya ora pas. Boten. Basa Jawa. Ya, ki ana pamundutan Tin. Napa, Pak? Gubuk asmara pirang-pirang pamundutan saka kagem kowe. Ya. Saking Purwodadi nyuwun gending gubuk asmara Pak Kumis Mbak Tatin. Oh iya. Dengan ucapan Universitas Tarumanegara semakin jaya. Ya. Matur sembah nuwun. Iki uga gubuk asmara Bapak Suharjono dan Mas Peri Kelurahan Trah Amat Nawi Gembongan Sentolo Kulon Progo tanggamu iki. Oh nek nggih Gembongan keluarga rumah makan ayam goreng Nyonya Suwarti cabang Klentreng. Oh, Bapak Sudarno. Oh iya. Kenteng. Iya. Kenteng. Untuk hadiahnya ditampani. Niki Mbak Tatin dapat hadiah. Kula, Pak. Heeh kuwi. Untuk Tatin ana tulisannya untuk Tatin. Nah. Apa ya? Aduh, tiba iki. Awas. Tiba. Ayo dibuka ora apa-apa kok. Ora paling kuwi deodoran ben kelek murah mambu. Ngono aku wis tak upakara ben mambu ya. Kuwi pancen niate ora dikethok kok sak. Rambuté kelek. Dingu. Tak kon nektokke wingi arep tak kelabang ya, Pak. Oh iya. Ya. Minyak wangi. Nggih, matur nuwun saking sinten, Pak? Orang iki mau ya saka Pak Sudarno iki ketok. Oh nggih, matur nuwun nggih sing pun paringi kula. Oh, nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, oh iya saka bapake kae mau. Ya. Nggih. Gubuk asmara, pirang-pirang pamundutan, Mbak. Heeh. Engko grajakan ya ana. Ya. Monggo diaturake gubuk asmara. Nggih, ngagem bawa. Oh, nggih. Ora nganggo hai. Pun diperisake, pun mboten budhek. Saniki sing rada cacat matane. Nyingkar nyingkur wiwi pane nyingkar nyingkur Mbak Tatin. ya Wah, tumben ora Iki adewe kudu matur nuwun karo panitia ya, Mbak. Ya toh? Iya, Adewe mau teko kene isu-isu. Iya. Wis langsung disuguhi macem-macem ya. Yo. Iya, Pak Mbak Tatin kan ngelian ya, Pak. Ngelian Mbak Tatin iki lho. Ya ora. Ben mandek opo bom siti medon ana minimarket langsung medon jajan terus Mbak Tatin. Makane gawat. Nah iki ning kene untungnya panitiane tanggap ngono lho Pak. Langsung dari pagi kita dikasih makan. makanannya luar biasa. Luar biasa ya. Enak-enak. Dikasih tempat istirahat, panganan ora apa rakendat ya Mbak. Ora kendat ya. Rakendat Minuman esuk awan. tersedia. Iya, kopi teh kabeh ono. Kopi teh matur susu suwun. tadi ada juga ya susu ya. Susu ono ya. Seneng ta kowe? Aku yo seneng susu. Aku radian susu ya. Ora doyan. Nek Pak Seno seneng susu. Iya. Seneng Pak? Hah? Seneng susu? Ya kala-kala. Mulane lemu ya. Bale nek kekerepen ki nang weteng ya nek ngono lho. Terlalu manis to. Manis. Terlalu manis ki nek ya? dadine sosok ora enak. Ya paling 3 dina pisan ngono to. Mau telas pinten mau? Loro. Oh, loro. Imbuh meleh mboten mengke? Ora. Ora entuk imbuh. Kok nang casing panitia angsal kok nggih? Ora penak kok ya. Wis jatahe dhewe-dhewe ya jatahe dhewe-dhewe. Iya.
Monggo Mbak Tatin, bengi iki Tatin dan lunak tenan. Iya. Lah napa? Kaya nek pentas-pentas liyane kae medune ulate kaya ditaleni kaya dikucir kae lho. Lah kan kalau di sini harus menyapa penonton harus dengan senyum ya. Iya. Oh. Nek nang kono wis do ngerti watakku ra iso senyum nang kene harus tebar senyum. Nah, berarti senyummu nang kene lamis. Ya enggak lamis. Kok gak lamis piye? Ya aku sebenarnya guyang-guyu loh Pak aku ki. Guyang-guyu piye wong biasane nganti ana sing kirim WA karo aku tak Pak Tatin niku kon mesem. Angel banget kon mesem. Oh nganti tak tapuki ra mesem ya aku ya. Ya ditapuk ya lara to ya. Iya. Mangga teruske jan lunak tenan bengi iki. Kata-katane karo aku ora ana sing kasar blas. Nggih nggih Pak, nggih. Lagi bolong kok. Hah? Lagi bolong. Lho wingi-wingi ora bolong kok. Ya wingi bolong ning sithik. Oh ayo wis. Iya. Mula kok ra nyuwara. Ya gak wis. Lingsem yen mutan Neno lelampahan kang bojomu streaming lho Tin. Napa nggih? Lah iki nganti WA karo aku. Pripun? Ngaturke matur nuwun nggih Pak, bojo kula sakniki wis akeh penggemare. Oh. Sajake wah bangga dhek. Pesen mawon Pak. Kula bojo kula lunak niku kula wis seneng. Nek lunak nggih teng omah barang kon lunak. Oh, kok ngono barang e? Lah iki kok aku darani ngapusi iki lho, nek ora percaya. Aku iki ngene iki karo mbukaki nganu, mula nek karo bojo aja galak-galak. Ya ora galak kok ming tegas ngono lho. Lho tegas karo bojo ya didelok bojo ki ngopo dhisik kok dadak ditegasi wong bojomu ya apik-apik wae kok kowe lunga nyinden bojomu nang omah momong anak. Nggih sakniki momong anak wong mau anake pun melu kula nek riyen melu mbake. Ah saiki bocahe nemu di teturu nek bengi ya aja tok getak-getak sak penake dhewe. Mboten sakniki pun ra galak kok. Ya mbiyen Nek nganti jaman biyen ya tak galaki tenan. Lah iya. Zamane dolan karo jenengan kuwi. Kok jamane dolan karo aku iki aku nampa. Aku tau maca SMS-e lho. Kuwi salahe bojomu. Ha kok Nota kok disak nang jaket. kaya ora diomongi. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket bareng boncengke kowe tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Ngono. Apa ta iki ngono? Ayo. Terus lha kuwi ming nota biasa kok ana jenenge Nita. Anu. Salahe bojomu. Itu salahku Terus salah. basan tak gathuk karo le SMS jenengan. Oh, ternyata ini to aku. Lho aku ngopo? Aku mengakon mindah amben kok. Ora ya, sadurunge kuwi kula maca lho. Wis kok usah sadudar nang kene kowe malah tekan didi. Aku ki ngandani kowe iki aja galak-galak karo bojomu kok malah tekan. Biyen kan galak saiki wis ora. Ya syukur nek ora mesake bojo kok karo ilat tok kaya ngono. Ya lumayan duwe ilat bangane ora? Kuru banget lho Mak, tenan tak matke kok dadi wah mesake. Iya. Nggih, kok bisa ya? Ayo saking dene kowe tertekan. Suami itu nek ikut istri sing mengekang itu tertekan. Saya nggak mengekang loh saiki. Ya ora teno mengekang ngono kuwi. Ini kemerdekaan itu sudah menjadi hak setiap umat kok. Diwenehi kemerdekaan bojomu. Terus kula kan piye? Ya tenang-tenang wae rasa piye-piye. Kowe lemu banget ngono kuwi ya dirasani. Napa? Bojo kula lemu banget sakniki Pak. Ya kon kuru. Ayo kon diet. Nek manut diet manut karo aku cepet sesasi langsung kuru. Napa, Pak? Bojomu kon rabine. Ada solusi lain nggak? Enggak ada, hanya itu satu-satunya. Cuman itu ya? Iya. Saya bisa kurus? Kowe engko ora ngrantes terus mengkari sirah tok kae diilang. Ya. Mangga. Terus ke Tresna tulus nadyan ing gubuk asma
Oh, do nyanyi kabeh. Nah, Tak iya. terus ki. Iya. Solusi kurui ngono kuwi. Solusi sing biyen tak nehi wis ora mempan. Napa? Bojo kula galak banget menanggulangi istri galak itu sentuh dengan kasih sayang. Iya, Ya. caranya Ayo dirangkul bojone nek muni-muni, "Mas, candak gulune jak, dibelek rambute sayang." Rasah galak-galak mbangane tak tapuk sandal cangkemmu. Ngonokne ora kowe? nggih dinganak kene. Kowe mesti saya nesu ya. Ora sadurunge ditapuk wis tak tapuk sik trok ngono. Oh, kuwi kaya ngono kok karo wong lanang. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tanggung leren ning jagat bapak Tak gelang. Tak gelang. Penontonnya jan jos tenan iki. Nah, jangan ditanya, ya. Ngalah-ngalahi seneng Jawa iki. Ya. Kayak piai-piai do seneng seni kok, ya. Gimana yang belakang? Rawero, semburi rawero. Pero harus duduk kan? Kon linggo. Kon linggo. Iya. Duduk, ya duduk. Sirdodo. Monggo. Catatan sajroning ati. Datahan luntur. Saya mau aku kowe dadi Sayang
Jruk Ayo. ayo marah ati. Aku kowe tadi karwa ler kalere ning gumuk asmara. Sampun. Soneh ora kena lali. Ya dimidhangetke piyai semene akeh kok cakepane nganti lali. Nggih, matur nuwun, Pak. Ndelek-ndelek lho, Pak. Heh? Kok ndelek-ndelek lho. Delik-delik oke aku teperuk. Kowe brobos-brobos ora saya kae wis. Ya. Dadi lagune anak-anak kae kebelet pipis. Kebelet pipis, Mama. Heeh. Ayo, aja lame sapa kelinci ucul, Mbak Ayu panunan saka Pak Yakub. Ya. Nggih, kelinci ucul nggih. Ya, kelinci ucul diaturake, monggo. Dibawani Nggih. pilok barang. Monggo. Aduh klinciku ngalor ngidul tepung gelang mongko calik saibo bunga rasaku yen mulih bakal tak pondo Ya. Monggo. Nenane ngobengi kota sateruse ing desa-desa yakti aku anggoleki sing tak tresnani jebulane krasa-krasa Nggih, sampun, Pak. matur suwun. Bawani monggo. memanise merak ati pacaane mung saja
Apa ayu? Anu, kumir karo podang kuning niku lho Pak, soalnya Dadi sami. kulawak kulawe. Lali. Kumir karo podang kuning Ya piye? padha. Aku arep golek isi podang kuning meneh. Ah kowe apalamu podang kuning kok. Lah ngero podang kuning. Rina wangi mantra tapan. Loh, Montang manting tanjena sinten anggere kokean saweran malah muntah-muntah ngene. Sekali kelingane jan podang kuning terus lho Pak. Ya terus. Kang masih rodoh wong bagus gampang teman ambak beto
ayo